Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi alafa baina qulubina fa asbahna bi nikmatihi ikhwana. Alhamdulillah dalu niki kathah kerawan tamu-tamu yang sangat luar biasa wonten panjenenganipun Al Mukarrom Habib Husain Al Hamid dari Jember. Matur suwun bib rawuhipun, semoga beliau diberi kesehatan dohiron wabatinan, dan semoga kita semua mendapatkan keberkahan dari Habib Husain Al Hamid. Lan ingkang tansah kula hormati, alhamdulillah ini juga banyak kehadiran tamu wonten calon bupati Tulungagung wonten kanan kawula panjenenganipun Bapak Gatot Sunu Wibowo, niki calon bupati Tulungagung, semoga hajatnya diijabah oleh Allah Subhanahu wa taala, dan ketika ditakdir menjadi pemimpin yang amanah dan membahagiakan rakyatnya. Amin Allahumma amin. Dan alhamdulillah ini juga kehadiran ini yang cewek itu namanya Mbak Melinda Putri Sabrina. Belinda Putri Sabrina. Belinda ya. Mbak Belinda Putri Sabrina Birton. Poh. Ngeri men jeneng. Ini adalah calon wakil Bupati Kudus. Kok iso wis kowe susu amin. Lah omahmu apa Kudus? Mentolo nyoblos. Wong omahmu duk Kudus lho. Ini calon wakil Bupati Kudus Mbak Belinda. Ini baru apa bahasanya? Sesuai umur ya, Pak? Batas. Baru melebih kok utuk balik. Kok iso balik? Baru melebih batas usia. Oh, gini nanti Habib biar enggak riko. Nyun sewu, Pip. Pak Nur Hadi biar geser ke situ, Habib sini aja, Habib. Habib kurang nyaman nanti jejer. Kalau Pak Nur Hadi ini kan memang timnya. Nah. Kamu sini, Mas, masukin. Iya, sini aja. Habib biar enggak grogi, Habib. Ini penataannya keliru tadi. Lah Habib bisa dijejer nih. Cewek iki piye? Jadi itu adalah Mbak Belinda Putri Sabrina Birton. Wah, ngeri ya jenenge. Ini calon wakil Bupati Kudus. Semoga hajatnya diijabah oleh Allah Subhanahu wa taala. Dimudahkan, terus engko nek dadi yo rene neh. Ojo bar yo prung. Nggih, ini jauh-jauh dari Kudus ini tadi. Terus sampingnya yang baru saja tak mintai geser ini adalah Pak Nur Hadi. Ini anggota DPRD Kudus. Nah, anggota DPRD Kudus Pak Nur Hadi tadi yang dampingi Mbak Melinda. Belinda, Mbak Melinda. Senen ya. Lan ingkang tansah kula hormati niki wonten Mas Faisal dari Bali. Mas Faisal itu yang wah supporter akeh men. Mas Faisal itu yang menjamu ibu saya waktu itu apa Zaroh Wali Bali. Wali Bali saya enggak ikut pada waktu itu, repot. Lan ingkang tansah kula hormati, ini ada Mas Ardi, rokok sukun Kudus, ngerti? Tahu ngerokok? Tuku apa njaluk? Nah, gimana gue rokok sukun pura Mas Ardi? Ini Mas Ardi rokok sukun, ini keluarganya rokok sukun Kudus. Alhamdulillah banyak tamu-tamu yang lain. Matur suwun, alhamdulillah
mboten saged kula sebat asmanipun setunggal tining setunggal. Mugi-mugi berkahi majelis ae dhewe. Lan ingkang tansah kula hormati sedaya para jamaah, para muhibbin, para pecinta majelis taklim Sabilut Tobah, semoga semua jamaah yang hadir mendapatkan ilmu yang manfaat barokah. Ilmu yang mendekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu wa taala, dan semoga yang memiliki hajat apapun hajatnya diijabah oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan semoga pulang dari sini membawa berkah yang melimpah. Amin Allahumma amin. Alhamdulillah wa syukrulillah. Dalu punika kita sedaya saged hadir, saged kempal teng menika majelis dengan keadaan sehat wal afiah. Biqaulina alhamdulillahi rabbil alamin. Shalawat Nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi ingkang kita sedaya ajeng-ajeng syafaatipun benjang wonten ing dinten kiamat. Mugi-mugi kita sedaya dipun tektir kalian Allah pikantuk syafaatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Monggo sebelum pengaosan kita milai agar kita mendapatkan banyak keberkahan dari perkumpulan ini, biar lengkap nanti ngajinya juga dapat, solawatannya dapat. Nah, kita awali dengan zikir bareng-bareng. La ilaha illallah al-malikul haqqul mubin Muhammadur Rasulullah shodiqul wa'dil amin. Dan kita selingi dengan siiran dengan tujuan mengingatkan diri kita masing-masing. Muga-muga awake dhewe sing gampang lali iki ndang eling ning Gusti Allah. Ndang padhang pikire, padhang atine. La ilaha illallah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al mu'allif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumi fitarini amin ya rabbal alamin. Rabbi israhli sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Terus niki nerusaken tentang sedekah tatawu. Sedekah titatawu, sedekah sunnah. Jadi nerangne bab sedekah sunnah. Niki wis manut candhake kitab, wayahe kitab niku teko bab endi ya wis diwaos niku nggih to. Ala beberapa waktu kita sedaya sampun belajar tentang sedekah-sedekah wajib, artosipun kaya zakat mal, zakat fitrah dan sebagainya yang memang harus kita keluarkan. Dan niki enek sedekah tatawu. Sedekah tatawu niku pripun? Sedekah sunnah, artinya ketika panjenengan lakukan jenengan mendapatkan nilai sunnah, nilai mengamalkan sunnahnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nek ra kok amal ne ya ra entuk apa-apa, kan ngoten. Ya ra dosa. Ning akan tetapi sedekah sunnah niki wau sak liyane sunnah, sak liyane memang entuk ganjaran sunnah, pastinya panjenengan akan mendapatkan nilai tambah dalam hidup ini. Mila nek ra dilakoni ya iman, iman. Waqolalan bismillahirrahmanirrahim waqolalan dawuh sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wonten dawuhipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, as-sadaqatu utawi sedekah iku tasuddu bisa mbuntoni apa sedekah. Sab'ina ing 70 apane baban lawange minasu isaking keolonan. Rawahu riwayatake ing hadis sapa Al-Baihaqi Imam Baihaqi. Jadi kadang ae dewi niki kaya ngomongne sedekah ngoten biasane nyun sewu. Uang niku kadang nek rum duwe apa-apa ngono kok cita-citane ngono, aku nek duwe dhuwit ya sedekah. Biasane. Wong iki ya teko ya sing ngono ya. Aku sesuk nek panen jagung iki ya sedekah lah. Aku kok nek panen beras iki ya sedekah lah. Aku iki nek duwe dhuwit ya sedekah.
barang wis duwe duit tenan kadang yo eman-eman dihitung kok mek 300 iku nek tak longi yo eman-eman kelong sirku tak lumpuk ning iki ngeten-ngeten dan sebagainya. Tapi kita semakin kita itu eman-eman niku malah bahaya ning awake dhewe. Lah semakin kita itu dermawan, kita mau berbagi kepada orang lain, nek dawuhipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, as-shadaqah tasuddu sab'ina baban minasu. Sedekah itu dapat menutup 70 pintu keburukan dalam hidup panjenengan. Ngapunten yang bawa anak kecil dibawa keluar dulu nggih. Kersane mboten ganggu konsentrasi. Teng Jawi saged tetep miring-miring kok ngajine nggih. Mboten napa-napa. Malah mesakne mungkin nangis pengap. Karena anak kecil itu biasanya di dalam ini pengap. Jadi kalau orang tua enggak apa-apa. Jangan sekali-kali bawa anak kecil di dalam. Kasihan. Iki pengap niki. Kena asap rokok. Nah, dan kalau malam Selasa memang harus wajib merokok. Lah iya, wong NU. Lah iya. Lah iya, wis lanang ora ngerokok. Ora rapi-rapi. Ketokne latu-latumu. Bar kuwi jek ra sedekah. Lah. Lah iya. Lanang macam apa? Nek iso yo ngerokok sampai watuk. Wis, ora guyon-guyon. Wah, karo promosi sukun. Karo promosi sukun. Sik toh rung jajal rokok ya aku. Jo gampang disebut. Jadi dawuh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sedekah niku wau tasuddu sab'ina baban minasu. Sedekah ini dapat menutup 70 pintu keburukan dalam hidup kita. Lah sedekah ya aja kok kira mesti duit. Sedekah iki rewenorno, Pak. Guyu mesem ikhlas, senyum iki ya termasuk sedekah. Nulungi wong kangelan dengan tenaganya, entah itu dengan mijetmu, entah itu dengan ramuanmu, entah itu dengan apapun kelebihan panjenengan, itu juga akan menjadi sedekah panjenengan. Lah ketika sedekah itu sudah tersalurkan kepada orang lain, maka secara otomatis kata Rasulullah 70 pintu keburukan dalam hidupmu akan tertutup. Katakanlah orang itu mungkin pernah ditakdir atau akan ditakdir dia terkena apa, keburukan apa, mungkin maksiat apa, mungkin maksiat minum, mungkin maksiat tergoda apa, mungkin celaka apa. Lah, tidak hanya satu pintu, tapi 70 pintu keburukan akan tertutup. Termasuk jenengan mungkin akan disakiti orang lain atau dicelakai orang lain. Lah, niki salah satu musuh atau tameng dari perkara-perkara buruk tersebut, yakni salah satu kuncinya adalah sedekah. Mulakno wonten dawuh as-sedekah daf'ul bala. Sedekah niku lidaf'il bala. Sedekah niku iso nolak bala. Ternyata di sini juga ada dawuhnya Rasulullah malah nutup 70 pintu keburukan. Mulakno kaya wong nek pengin uripe tambah apik, salah satu caranya yaitu sedekah, dermawan, berbagi. Duwene ilmu ya luman ilmu, duwene tenaga ya luman tenaga. Mungkin ketika memiliki jabatan ya dengan jabatannya dia membantu orang lain, memenuhi hajatnya orang lain. Dan orang itu kalau memenuhi hajatnya orang lain, dia akan dicukupi oleh Allah Subhanahu wa taala. Muga-muga ya dhewe iso nglakoni, termasuk kula ngene iki ya ora mek maca tok, muga-muga iso nglakoni. Apa tenan lho, sudah koyo masane apa tenan. Apa tenan, ora terbiasa. Dan setiap keikhlasan, sampean aja panggah ngomong nek ikhlas. Semua keikhlasan itu berawal dari keterpaksaan. Leres napa mboten? Uangnya apa enek langsung mari ngono langsung ikhlas. Kepeksa. Rata-rata kepeksa. Kaya kula ben malam Selasa malam Jumat ngene iki apa masa mesti ikhlas? Karena kepeksa.
kadang lekas aras-arasan, ya Allah kelingan nenek jamaah kok kudus numpak bis, ono jamaah kok ngendi numpak bis, kelingan akhirnya malah kepeksa ngkur ati penak ngkur mesak nih moso ado-ado aku racetok ngkur racetok aku ngkur gelo lah ngoten niku. Tapi lama kelamaan karena kita terbiasa akhirnya malah suwi-suwi jadi biasa. Lalu nek wis terbiasa akhirnya jadi ikhlas ngoten niku. Mlakno dipeksa semua kebaikan atau keikhlasan itu rata-rata ya berawal dari keterpaksaan niku wae dipeksa sik ngono kuwi. Wa qala lan dawuh sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. La ayata sodako yakti utawi yento sodako sapa ar-rajulu wong lanang fi hayatihi ing dalam tingkah uripe rajul wa sihhatihi lan sehati rajul bidirhamin kelawan sak dirham iku khairun luwih bagus min ayata sodako tinimbang saking yento sodako sapa rajul bimiatin kelawan 100 dirham inda mautihi ing dalem tingkah matine rajul. Wonten dawuh malih. Lah kadang kita itu memiliki karakter juga seperti ini. Wis iki tak lumpukne. So gen kenek nggih nyelameti pas aku wis renek. Engko kenek nggih ninggali anakku, engko ya kuwi anakku malih toto dan sebagainya. Akhirnya gowemi kliwat sampai dadi petinju kelas kakap. Ngerti petinju? Ngegem banyu wis ora ketes. Tangane dilebokne sak wis ora kenek. Wong ngegem banyu ora ketes, apa bahasa aku nek e? Ngegem tot ora mampu. Wis ngegem tot ora mampu dadi petinju kelas kakap. Dadi tangane wis koyo nggih sarung tangan kae. Blas ora ketes. Tapi dia itu memiliki prinsip wis bene aku gemi. Wis engko tak lumpukne, sok nek wis aku ra enek wingku kenek nggih nyelameti, kenek nggih pitung dinanan, 40 dina, kenek nggih satusan sewunan. Lah ini prinsip yang salah. Kok ae dhewe iki gemi ngeman-ngeman kuwi mang dinggih sok iki salah. Niku salah, dawuhipun Kanjeng Nabi sedekahe tiyang ingkang tasik sugeng kalian tiang ingkang sehat satu dirham saja wis penak omong 4,500 ning 5,000 ripis khairun niki luweh apik min ayyata sodako miatin inda mautihi daripada sodako 100 dirham utawa 450,000 utawa 500,000 tapi sakwise mati. Jadi sedekah ketika kita masih hidup itu lebih baik. Mulakno aja gampang nunda-nunda, sesuk. Mulakno Ibnu Athaillah As-Sakandari wonten kitab Hikam niku ndawuhaken, "Ihalatul a'mal 'ala wujudil farog min ru'unatin nufus." Ketika seseorang itu menunda-nunda kebaikan dalam hidupnya, menunda-nunda melakukan kebaikan dan menunggu kepantasan, min ru'unatin nufus itu adalah sebagian dari hatinya itu berarti kotor reket hati ini wau nek di menunda-nunda lan jenengan yo ngono sedekah ngenteni alah sok enek mati nggo ngundang tangga akeh ngundang kusikdam sak hadroi ngukon macakne tahlil sak jamaahe niki luwih berharga jenengan jek urip ngene iki sedekah walaupun kuwi mang titik daripada ketarane wakeh tapi jenengan wis mati. Apa sir mati pisan? Ya iya kan urung to. Ya muga-muga sehat panjang umur. Senajan urip ya mek imbuh-imbuh. Rawahu ngriwayatake ing hadis sapa Abu Dawud ta Imam Abu Dawud. Wa Ibnu Hibban lan Ibnu Hibban. Wa qala lan dawuh sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tasodaku podo sodako sopo siro kabeh an angfusikum saking awak dewi siro kabeh wa an mautakum lan saking kubur siro kabeh walau bisarbati main
senajan kelawan sak inumane banyu. Fa ilam takdiru mongko lamun ora kuwasa sapa sira kabeh ala dalika ing ngatasi mengkono-mengkono sedekah. Fa bi ayatin mongko kelawan siji ayat min kitabillahi saking kitabe Allah. Dah ning Islam niku pancen penak jenengan krungu bab sedekah ngene aja mumet. Beh, pas aku mlebu kok ya pas ngomong ni sedekah. Pas aku ngaji ngomong ni sedekah, Gus ora ngerti tanggungan uripku, Gus. Kowe ngaji ngene iki nglarani atiku, beset ati. Duit ra nyekel. Cewek dicedeki nolak. Di WA ora bales. Di DM dibuka tok. Iya toh? Bening warung kopi acarane mek nyekral-nyekral putune cah wedok karo ngelek anlek wis mek ngono ta uripmu ya ta tinggahne didukne di zoom cilikne wis mek ngono kuwi ta acaramu kan ngono kuwi lah iya wah iki masuk di zoom cilikne ngono are ning warung kopi are delek-deleke ambek hiburan are ngaji ge pas ra tek nyekel dhuwit malah ngomongne sedekah pegel ya dah. Tapi tenang, Islam itu penak banget. Islam itu pancen rahmatan lil alamin ya. Islam niki penak, mlebu Islam itu penak banget. Kok jenengane ning Islam itu penak banget. Jenengan ora rugi. Lah, wonten dawuhipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sedekah kangge awakmu dhewe. An angfusikum sedekahlah bersedekahlah untuk dirimu sendiri wa an mautakum dan bersedekahlah untuk ahlimu untuk keluargamu yang sudah meninggal niku perintah Kanjeng Nabi tasaddaku an angfusikum wa an mautakum sedekahlah untuk dirimu sendiri dan bersedekahlah untuk saudaramu yang sudah meninggal dulur-dulurmu lho kelimono sedekah ya kaya kuwi mang lho 7 dinanan 40-an dina 100 dina 1000 dina dislametilah cara bahasamu walau bisar batin main senajan kelawan sak inumane banyu walaupun sak raketang sak inuman lah sak apa glegekane lho sak glegekane apa walaupun sak cegukan wis raketan sak cegukan iki lho kowe sedekah untuk dirimu sendiri. Aja sampai kowe iki ning urip iki blas ora tau nyedekah iki awakmu. Niku perintah Kanjeng Nabi, bahkan dulurmu iki yo nek iso sedekahno, walaupun kuwi mang mek gur sak tegukane banyu. Lho, nek wis enggak mampu tenan jenengan bar kuwi wis angkat tangan, Gus kok panggang ngomene sedekah. Walaupun banyu sak tegukan ora enek. Kula niku pomo kere wis ngesor dhewe. Wis ora kenek dikirekne neh ora kenek. Semisal wis ngono ya ta. Kok jenengan pengah ngono? Penak ning Islam fa ilam takdiru ala dalika, kok jenengan kuwi mang ora iso sedekah bentuk ngoten niku. Fa bi ayatin min kitabillah. Maca Quran raketang sak ayat. Iya, awakmu tambah mumet neh malah maca Quran. Angel meh iki wis mangkon sedekah solusine saiki malah kon maca Quran sa ayat Islam jek engkei solusine fa ilam tak malu mongko lamun ora ngerti sapa sira kabeh saian ing suwi-wiji min kitabillahi saking kitabe Allah dilalah sampeyan Islam KTP jadi Quran yo mek ngerti jenenge tok kok buka brak sirahmu mumet nek ora ngono dibuka brak kaya diruqyah. Moro-moro kejang. Iya to? Umup. Nah, maca sak ayate ya dilalah ra iso. Jo meneh Al-Kafirun Fatihah bulet. Ora teko-teko dolin. Dadi panggah bulet ning kono ae ora budal-budal panggang. Nah, terus niki pripun solusine Gus kula? Sedekah sak glogokan banyu ra mampu maca ayat Quran sitok ya ora mampu. Fatu mongko ndongakno sapa sira kabeh bil maghfirati kelawan den ngapura war rahmati lan den paringi rahmat.
Lah nek jenengan iku wau sedekah banyu sak gelas utawa sak tegukan ae ora mampu, mari kuwi maca Quran sak ayat e ora mampu. Apa nggih gajul? Nggih gajul ya bahasa Indonesiane. Apa buat pengganti sedekahmu itu tadi? Karena aku yo bahasa Indonesia luwes banget tok. Dadi yo nggih gajul kuwi, Man. Apa buat pengganti sedekahmu itu tadi? Kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, fat'u bil maghfirah. Donga njaluk ngapura ning Gusti Allah. Lah nek damel dulur kula sing wis ninggal, donga njaluk nang ngapura, wong tuamu sing wis ninggal njaluk nang ngapura. Kakanganmu sapa sing wis ninggal njaluk nang ngapura, mbah-mbahmu njaluk nang ngapura. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum. Dungane kabeh mari salah celuki khususon khoso sapa ae mbahmu ngene-ngene. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum. Wong tuane ya ora lali ra didungakne. Terus mari kuwi njaluk rahmate Gusti Allah. Lah salah satu bentuk piye carane njaluk rahmate Gusti Allah? Ya maca selawat sing paling penak. Wong maca selawat sitok kuwi dibales 10 rahmate Gusti Allah. Mulakno dinggi sarana garangan-garangan nek malam Jumat ning kene maca simtutu duror. Jenengan ora krasa maca kadang cemlewu kleru-kleru. Allahumma sholli Allahumma sholli wa sallim wa barik ali. Ngene-ngene wis ketarane nerokne badal suwi-suwi lancar suwi-suwi iso. Ora krasa. Niku sak liyane kene nggih gajul sedekah panjenengan itu juga akan menurunkan rahmatnya Allah. Penak tenan Islam. Dadi ra kuat sedekah sak glegekan banyu wis kere nemen kuwi mang sak ayat Quran kuwi kene nggih gajul. Maca ayat Quran dilalah ra iso kene nggih gajul neh njaluk ngapurane Gusti Allah karo rahmate Gusti Allah. Nah, kuwi kudu gekan ning urip iki kudu. Wa'adakum faqad wa'adakum, mongko teman-teman janji sapa Allah ing sira kabeh bil ijabati kelawan den sembadani. Lan jenengan nek gelem lakoni kuwi mang Allah akan berjanji bahwasanya apa yang kamu panjatan akan diijabah oleh Allah Subhanahu wa taala. Mulane enek bahasane wong-wong ngono kae wong nek jabat duwe jabatan dia itu berjuang dengan jabatannya, dengan keputusannya, kebijakannya. Kalau orang kaya berjuang dengan hartanya. Kalau orang miskin itu berjuang dengan doanya. Karena dungane mesti mandi. Ah, amin. Apa miskin sampean kok amin ya. Ahrojau ngetokake ing hadis sapa Al-Khobawi, Imam Khobawi. Wa qala lan dawuh sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tasaddaku padha sedako sapa sira kabeh, fa sayati mongko bakal teko alaikum ing atase sira kabeh apa zamanun zaman, yamsi kang lumaku sapa ar-rajulu wong lanang, bisodakotihi kelawan gawa sedakoe rajul, fayakulu mongko ngucap sapa alladhi wong yaktihi kang teko sapa rajul, yaktihi kang teko sapa rajul ing alladhi biha kelawan sedekah. Murone manduk putri omong ana joleh rame. Ya terus jemek meneng belajar tanggap ngono, kene nek manfaate urip. Lah dawuhipun malih Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ayo ndang tasodaku, ndang sodako sampeyan ini jadi uang ndang sodako segeralah. Fasayati alaikum zamanun yamsi ar-rajul bisodakotihi fayakulu alladhi yaktihi biha. Krono sesuki bakal teko zaman enek uang gawa sodako, enek uang gawa sodako to soi bakale mari kuwi uang sing dikon nampa sedekah iki mang sing diparani iki muni ngene. Lau cita lamun teko sapa sira bil amsi kelawan dina wingi, lakobal tuha mongko yekti nrimo sapa ingsun ing sedekah. Nek tekomu iki diingi, iki tak trimo sedekahmu.
Fa amal ana mongko ana pun utawi saiki iku fala haja, iku fala hajata mongko ora ono hajat iku maujud fiha ing dalem sodako. Lah nek nggawamu dhuwit saiki aku ora iso nampa. Dadi sesuk ya nek zaman lekas awake dhewe iki kok nggawa sodako. Wong kuwi mah ngomongane ngene. Nek saiki kowe sodako lamun to lekmu sodako ning aku ndi iki, kuwi tak tampa, tapi krana lekmu nggawa saiki ora tak tampa. Artinya apa? Sesuk ya nek zaman sing wong iki wis ora nampa karo sodako. Artinya wis akeh wong mampu. Besok iki lah mumpung saat ini jek enek uang sing gelem nampa sodakoh mundang sodakoh ini udah Kanjeng Nabi aja nunda-nunda ini selekas kue arep sodakoh apa sodakoh rokok atau sodakoh duit atau sodakoh beras so iya enek mongsong nunggu uang nampa sodakoh mingin nih lamun tolek munggawan diingi tak tampa nek saiki sepurane ae aku yang duwe nek semono ae iya tau. Nah, mulak nundang makasono, jadi so enek uang ngono kuwi. Nopo, wonten nopo. Nah, semisal ngono. Ngapun ten iki badhe ndukekne beras, wah sepurane. Aku uang mampu, Pak. Gonen nek gonen, ketoke wajahe melas kuwi karo aku. Lah, yen tambah loro to, Pak. Kuwi dhewe Kanjeng Nabi so enek zaman ngono kuwi. Mulakno saiki ndang-ndang, mulakno jenengan mumpung iso ngekeki, ndang ngekeki, ngono lho. Ya ning wong sing membutuhkan. Pomo santunan anak yatim yo yatim sing tenanan ora yatim towek tuwek ngono. Pomo nyantuni janda iki janda sing bener-bener membutuhkan tenan ora kok golek ning karaoke nan LC rondo kok. Kok santuni kuwi jenenge bocah tolol. Paham? Paham ora? Engko karaoke mulih ngono takoni. Kok ngendi iki Mang? Ngapunten Gus niki wae nembe nyantuni janda ning ndi? Alah diskotik sebelah niki. Mosak niku sampai nyambut damel kados ngoten niku. Lha wi ditelateni seminggu ngene sing mesakne kono karo kowe. Melas kowe mestian. Heeh. Lha sedekah pilih-pilih ae sing kok pilih kleru. Wis cetho ya. Ya mumpung saiki penampa sedekah urung tutup, mumpung cek akeh wong sing butuh ndang mangkat. Ngono lho. Ewang-ewang. Kene panen apa ya aja lali, kok ngingu wedhus pira, dilalah ya panen weduse 8, engko gang pirang wulan malih dadi 12. Engko manake akeh ngono kae biasane wedhusan manake 3 barang ngono to. Heeh, 5 iki sing ngawin kowe dhewe apa piye? Kok iso wedhus anake 5 iki. Lah jerene kae 5 wedhus anake. Iki sing ngawin apa kowe dhewe? Urung tuman wedhus anake 5 iki. Ngawut. Sak bayi-bayi tabung wedhus ya ora enak. Bocah sembrono. Ya maksimal 2 3 ngono iki wedhus iki. Piye ngono? Saeling ku aku tau ngingu wedhus kok biyen 2 3 ngono kuwi. Lah wedhus mari manak ya sedekah piye ngono. Dodolan wedhus bathi ra ketang pira 20.000 30.000 50. Bone kota amal, infak masjid. Nyapa nyantuni sapa ngono kuwi nggih resik-resik ora kok mau wedit duwite panggah diseleh sore kasur e malah mbedos ning dokmu kuwi. Falaya jita mongko ora nemu sapa rajul man ing wong yak baluha kang rima sapa man ing sedekah. Mulakno sok rawahum riwayatake ing hadis sapa Syaikhani Imam Bukhari Muslim. Lah niki hadis sahih niki. Ini enek hadis sahih ngoten niku. Mulakno sok enek zaman iki jenengan ra nrimo, ora menangi wong sing gelem nrimo sedekah ya enek sok zaman sok. Ya ngori, kowe mek bingung piye iki carane nolak balak iki kono teri dhuwit wegah, kono teri beras wegah, kono teri jagung wegah, kono teri apa wegah. Ora saiki kaya saiki ngono kuwi. Wong apa-apa ngemplok ngono kuwi. Heeh. Wong sakniki saking lenyite ya ngono kuwi ya. Sesuk nyoblos apa ora? Pira karekan? Lah kowe iki anjen kaya ngono. Pira karekan iki? Genahe pira lha iki kuwi. Ijol nyambut gawe jerene peh. Jiwa apa iki aku?
tapi ngono kuwi muga-muga suwi-suwi pulih ngono. Heeh, nek suwi-suwi pulih ngono ora kudu ragat ndadak nyangoni kowe-kowe ngono kan penak. Kaya aku nge mangkat sak wayah-wayah wani. Presiden ngono. Penak. Wah nek saiki ngono aku mah memet kok peres kuwi. Duit ae lek ngono. Wa qala lan dawuh sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ma fataha orang buka sapa rajulun wong lanang baba atiyatin ing lawange peparinge baba atiyatin ing lawange peparing bisodakotin kelawan sedekah ausilatin utawa nepung illa zada angin nambahi sapa Allah Allah biha kelawan sedekah kasrotan ing luweh akeh. Wa ma fatahalan orang buka sapa abdun kawula baba masulatin ing lawange jaluk yuridu kang arepake sapa abet biha kelawang masulah kasrotan ing akeh ila zadahu angin nambahi ing abet sapa Allah Allah biha kelawan masulah kilatan ing luweh gedhe rawahu ngriwayatake ing hadis sapa Al Baihaqi Imam Baihaqi. Lah sapa wonge sing buka lawang rahmat niku wau dengan sedekah, dengan silaturahim, kaya ngene iki kaya ado-ado kok kudu silaturahim rene, membuka rahmatnya Allah agar dipermudah oleh Allah dalam hidupnya. Mungkin sing kembali sak liyane niate ngaji aku iki mang karo nyambung silaturahim. Lah nek ra ngono we pengin buka rahmate Gusti Allah liwat jalur sedekah. Zadallahu biha kasratan. Maka Allah akan memberi yang lebih dari apa yang sudah pernah kamu miliki. Ditambahi karo Gusti Allah. Mulane ora enek critane uang kuwi metu ka omah tapi nek niate pancen bener-bener apik contone silaturahim. Mari kuwi wonge kekurangan mboten enten. Wong niku nek metu ka omah tapi kok niate bener-bener silaturahim nyambung seduluran. Terus mari kuwi ya ora gawe masalah ning sing disilaturahimi kuwi mang. Ora enek critane wong kuwi mang kok kekurangan, terus mari kuwi mati ning dalan kekurangan duit, kentekan duit mboten enten. Mulane jaman biyen niku nek wong niate metu ka omah kok musafir tenan. Ziarah Wali Songo lho nggih to Beb tiang-tiang riyen itu ziarah ke Wali Songo itu ijazah ning gurune pirang-pirang wulan lho riyen santrine Mbah kula santri mantenan kathah santrine Mbah Bat riyen ngoten niku ijazah mboten sangu kadang sangune wis mek titik paling kok teko ngendi ngono wis entek tapi dilalahi yo urip sampai kemput Wali Songo iki mlaku pirang-pirang wulan yo ora tomak tapi ora kaya awake dhewe roh apik ngono macak melas meneng karo dodok ngono ya ora. Mlaku musafir mlaku wis arep nggo tongkat ngono. Wis karo ning Wali Sunan Ampel, Sunan Giri, Sunan Giri wis dikemputi kabeh. Piye ora sangu akeh. Tapi krana niate iki mang bener, niate iki mang zaro silaturahmi kali kekasih Gusti Allah cukup. Lah uwange rata-rata ora cukup kakehan metu niki krana niate iki wis ora karo-karuan. Munine silaturahim tapi ning sing siladi silaturahmine iki mang ge masalah. Bakno utang kono, ngupusi kono. Yuh matang saya entek. Lah wong nek buka baba atiyatin bisodaqah au silatin. Membuka rahmatnya Allah dengan sedekah atau dengan silaturahim, zadallahu biha kasratan. Maka Allah akan memberi yang lebih dari apa yang sudah pernah ia miliki. Tapi nek uang kuwi mangkok mbuka rahmate Allah dengan jaluk tomak. Juga sing tak omong niki mang, poh iki wong sugih. Poh iki Pak Sunu iki arep gadah hajat bupati. Ya jalah ning omahe lah. Engko Pak Sunu kan nek rangkei aku mesti sungkan. Mesti izin umpamane ngoten gadah niat ngoten niku semisal. Ya jalah aku tak ning omahe Mbak Belinda, Mbak Hikingko, aku omong kalau jamaah AST Jalur Kudus Hikingko nek radikei mesti izin. Nah jenengan buka rahmate Gusti Allah kan ya termasuk rezeki kan rahmat.
Tapi dengan jaluk-jaluk ngoten niku yuridu biha kasrotan ila zadahumdahu biha kilatan. Maka Gusti Allah malah nyudo bondone jenengan. Oleh jenengan ini mah tansaya titik, tansaya titik, tansaya titik. Lah ngoten niku. Wong nek tomak ngoten niku. Mulakno tapi nek jenengan kuwi malah niate apik. Semisal demen karo Pak Sunu wis malah mara ning omahe kula sengkuyung, demen karo Mbak Belinda mara ning omahe kula sengkuyung, wis ora golek-golek ngono. Lah niki beda cerita. Jenengan mah dikek sing luwih karo Gusti Allah. Tapi nek niatmu wis elek ngoten niku, wis iki ngene. Mulakno kula niku mboten demen. Kula niku nek sering kei jamaah nyeluk ngono ya wis tak kei pira-pira-pira kadung sir kaya dik ning Tulung Agung dik kapan kae ya ngono, nyeluk rondo, iya toh. Wong sitok 5 juta, 5 juta. Mboten ku duite uang ora tak pikir. Ora tak pikir, nggih, dingi wong loro toh. Sitok 5 juta, ora ndo anake cilik, 5 juta. Ya ora ndo anake cilik, bojone ndi mati. Kecik nom kei 5 juta. Ora nek cilik nom yang soro mesakne. Ngempengi telu kok. Dan anake telu kok. Kowe ora ngrasakne kowe mek gerok ngene wong lanang iki. Kaya kowe kan mek ngetengi kowe iki. Duh, piye kowe iki? Lah, akhire wis ngono kuwi. Lah tapi nek kok penak lambemu kuwi lho. Jeneng bocah uteke ngeris malah muni penak. Lah iya kaya urip ngene. Lah iya umat Kanjeng Nabi yo renor-renor tapi yo kan. Kudu enek sing kaya awakmu ngono kuwi. Nggih beg-beg donya. Lah nek ae dhewe iki niate wis njaluk-njaluk ngene. Mulane kula nek tapi nek moro-moro ning ngarep mobil kula arep mangkat ngaji mesti moro-moro enek wong, Gus. Kula nyuwun artane ngene iki aku mah tak omongipun, Bu. Kadang tak kei pisan, tapi kula nyuwun tulung sanget nek panjen jenengan niate ngeten iki benjing ngampun mriki malih. Kula kotene, marai wingko malih jenengan iki mah duwe kebiasaan ngono kuwi padahal awake sehat, meger-meger, mboten demen kula. Kadang wis tak kei penting cukup nggih mulih, wis pun ampun mriki malih, nggih pinarak teng griya mawon aku wis ngono kuwi. Alhamdulillah Muhammad. Alhamdulillah. Terus niki alhamdulillah malih. Kita wah, yang agama non muslim ada enggak itu? Enggak ada. Enggak ada, Gus. Pray. Jawa kerja di Bali, Gus. Orang Bali lihat dulu ini. Bali ya wis iki wis. Sing wani iki ya iki. Salam. Cek. Salam perkenalan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namanya siapa? Saya namanya Abdul Hamid. Abdul Hamid. Aslinya orang mana? Banyuwangi, Gus. Banyuwangi kerja di Bali. Kerja di Bali. Di Bali berapa tahun? Insyaallah kurang lebih sekitar 11 tahun. Lumayan itu. Sudah nikah? Alhamdulillah sudah, Gus. Kerja di apa saja itu? Di transportasi. Transportasi. Oh, transportasi. Okay. Tak kira transport terong. Kebablas, Gus. Sejak pertama di Bali sudah di transportasi? Belum, Gus. Di apa dulu sebelumnya? Oh, sudah di ya di langsung transportasi. Transportasi. Oh gitu. Nggih. Pariwisata, Gus. Panggilannya Hamid ya. Hamid Abdul, ada yang Kamid, Gus. Oh, ada yang Kamid. Iya, ada tiga, Gus. Gimana di Bali itu banyak yang tahu ST juga? Banyak. Gus. Banyak. Banyak. Oh, tapi rata-rata orang nganu ya, apa iki? Trans. Trans. Oh, kalau orang sana enggak kenal ya sama saya. Ada ya jarang tapi, Gus. Tapi rata-rata orang muslim. Orang muslim. Oh, gitu. Ini tadi berapa orang Mas Hamid dari Bali? Ada 20, Gus. Naik bis. Naik HIS 2. Wah, HIS 2. Transportasinya Mas Zaki. Mas Faisal. Mas Faisal apa namanya? CP Atur. CP Atur itu yang mau nyari nanti kalau di Bali. Mobilnya apa aja? HIS. HIS Alphard lengkap, Gus. Cuma helikopter yang enggak ada, Gus. Lamborghini ada? Ada, Gus. Insyaallah. Wah, lengkap. Lengkap, Gus. Ya wis sesuk tak mangkat aku. Insyaallah, Gus. Karo jajal, mungkin viral neh, mari kuwi dihujat.
disuruh sabar sama Gus yang naik Lamborghini. Padahal nek jamaah e. Uang gampang kalungan kulkas. Apa jenenge Mas Hamid? Nggih. Berangkat jam berapa dari Bali? Kemarin jam 8 malam, Gus. 8 malam tadi malam. Tadi malam. Nyampe sini jam Tadi jam 9 pagi. 9 pagi. Wah, luar biasa. Nah, tujuannya sini saja. Tujuannya ya silaturahim ke sini, Gus. Oh, terus habis ini Ada acara sedikit di Malang, Gus. Oh, di Malang. Sama teman-teman. Oh, siap. Gimana di Bali sekarang, tapi banyak ya muslimnya ya? Alhamdulillah banyak, Gus. Banyak ya? Banyak. Kalau malam Minggu acaranya apa, Mas Hamid? Malam Minggu di rumah, Gus. Di rumah. Kalau anak-anak acaranya apa? Anak-anak di rumah juga, Gus. Oh, berarti wong api-api kabeh. Gadangane kaya enek. Mboten wonten, Gus. Oh. Wonten setunggal. Coba Mas Hamid, Mas Hamid apa ya? Kon muni apa? Ojo. Selawatan ada yang hafal? Selawat. Selawat. Ya. Apa lagu Bali? Yang hafal apa? Salam kerong. Salam kerong. Bapak Madura, Gus. Oh, Bangkalan. Ya. Selawatan apa? Kapal. Apal, Gus, tapi lupa. Oh, apal tapi lupa. Grogi, Gus. Ya nyarna iki apal tapi lupa. Ya wis ngono ae. Sebutkan nama-nama hotel di Bali. Wah. 5. Mercur. Heeh. Yo. Apa nih? Hilton. Heeh. Apurva Kepinski. Wiapi ya. Nggih. Lagi viral, Gus. Ayana. Rizkalten. Mohon. Sama B. Lagi, Gus? Wes, enggak. Nama hotel kan hafal 5. Nggih. Sebutkan anu. Putrinya Rasulullah. Putrinya Rasulullah siapa ya? Istrinya wes, istrinya Rasulullah. Siti Fatimah. Fatimah itu istrinya apa anaknya itu? Anaknya, Gus, anaknya. Kalau Siti Aisyah. Itu siapa Siti Aisyah itu? Istrinya. Oh, ibunya Rasulullah. Aminah. Aminah. Mang wayah hotel ning Bali lengkap. 5 Pancasila. Tes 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 tes. Wes tapi rapopo. Rukun iman sama Islam itu berapa tuh? Ada 5, Gus. Itu yang apa ya? Islam ya? Rukun iman. Rukun Islam. Sorry. Rukun iman ada 6. Tapi rapopo grogi ya, nek wong akeh biasa. Nggih, Bun. Enek yo sapa? Enek Melinda. Nggih. Beh, iki cah kacer ni nyapo. Wes, iki sedekah dari sukun. Dari sukun kayak ibiro ya iki. Ibiro iki dol. Yo, wehno kabeh kembali. Alhamdulillah. Matur nuwun, Gus. Kok sukun sama makan. Berapa itu? 1 juta paling ya. 1 juta itu buat bareng-bareng aja ya. Nggih, Gus. Buat bareng-bareng. Nggih. Jadi iki maksiat ini sama ada kopiah karo iki sarung, Dol. Kalau sarungnya buat jenengan. Alhamdulillah, matur nuwun, Gus. Kali nyuwun barokah, Gus. Amin. Apa? Semoga dikasih kelancaran dan semoga dikasih kesehatan. Amin. Berkah dan barokah, Gus. Amin. Kapan-kapan saya tak kesana nanti. Insya Allah. Tak nyewa mobilnya yang bagus apa. Siap, Gus. Siap, Gus. Antar, Gusnya. Gak usah diantar, saya sendiri apal aku Bali. Ini nom-noman. Sungguh ganti video wong-wong wikin, wong-wong mumet. Disuruh sabar sama Ustadz yang naik Alphard. Ya, wes. Pun, ngoten mawon. Mungkin ada maturun, kata-kata Gus, atau pesan. Apa? Kata-kata hari ini. Oh. Capek, Gus. Oh ya udah. Yuk.
pijet met. Wes gitu aja wes. Gih, matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ini kalau rakyatnya Pak Sunu ada enggak? Tulungagung ada enggak? Iki ning jero kene. Tulungagung biyen ning jaba. Mana ada Tulungagung? Tulungagung. Tulungagung itu. Ayo coba Tulungagung Kudung Ping. Rakyatnya Pak Sunu iki. Mboten ono Pak Sunu. Sedakoi kesuwante ngene iki. Selak ngantuk to Pak Nurhadi? Mboten ngantuk to? Semangat. Bapak Melinda iki sudah menikah kan? Melinda sudah menikah. Putranya berapa tadi? 3 ya. Anake 3 kok. Tapi umurnya selawe. Panggah masuk. Masyaallah utek apa kowe iki? Budrek aku ngrahane kowe. Tapi ya ora apa-apa ngono-ngono iki gelem ngaji. Pindahne nek ra ngaji yo ngentek-ngentek wedoan aja. Nggih. Paring asma salam, Bu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namanya siapa, Bu? Musriatun. Bu Musriatun, nama Bu Musriatun rumahnya mana? Ngunggahan Bandung Tulungagung. Wo Bandung lho, jenengan kan Bandung, Pak Sunu nggih. Kados Bandung to daleme panjenengan. Nggih. Oh, tangga kali Pak Sunu jenengan. Nggih, wingking tokonipun Rama Wijaya. Oh, wingking tokone? Nggih. Jenengan sering mriki? Insya Allah sudah 1 tahun. Oh, kurang. Kali sinten mawon, Bu? Panggilane Bu. Kula niki wau kalih yoga kula gocengan sepeda motor. Biasane kalih Mbak Ayu kula sepedaan. Sudah 1 tahun dari Bandung sana. Bandung itu Tulungagung jauh loh. Iya. Untuk Jawa Barat tolol. Bandung Tulungagung itu ada. Untuk Bandung Jawa Barat, beh, kowe iki kagen soda iki. Nganu Bu Sriatun nggih? Nggih. Bu Sriatun biasanya kalih mbake. Nggih, kalih mbake nggih nate kalih. Kok sampai setahun ngoten niku napa, Bu Sriatun? Yang dirasakan apa? Nggih, ten mriki niku nggih adem terus saged lancar asale sadian. Jan sadian napa jenengan? Klopo alih pisang. Bu klopo karo pisang. Nggih. Harapannya kalau Pak Sunu jadi apa harapannya? Harapan semoga Pak Sunu menjadi bupati yang terbaik. Iya, harapannya apa kalau beliau jadi? Ya semoga selalu mengingat rakyat kecil. Weh, siap, diling-iling. Ya. Kok nomornya disimpan? Wes iki sedekah buat Sri Bu Sri Atun. Jualan apa to jenengan? Kelapa le pisang. Kelapa? Ya, sama pisang. Kelapa kali pisang. Lah niki nggih tambah modal, sedekah. Ini sedekah dari Pak Gatot Sunu 1 juta. Iya. Ya. Ah. Terima kasih Pak Sunu, semoga sukses, semoga berhasil. Kedua amin. Ya. Kali niki sarung purun Gusik Jam Series. Purun. Bojone wonten teng griya? Bojone anu nyambut damel ten Kalimantan tapi putra kula gangsal jaler sedaya dan putra. Oh, akeh ya. Ngalang-alai iki Kudus iki. Nggih. 5 lho. Jaler sedaya. Jaler sedaya? Nggih. Tapi sarunge setunggal ampun rayan lho nggih. Wis nggih mboten namung setunggal to, Gus. Lah pas eneke sitok. Nggih, tapi yo mengki gentenan nganggi sak jam. Sak jam tinggi cepot naik bahaya loh. Tapi niki fadilahe kathah loh sarung niki. Nggih, amin Pak Estude. Bisa mengembangkan yang belum mengembang. Wes ngene, ya Rul, 1 juta di dalamnya. Ampunten Beb kali guyon Beb. Nggih, niki nek raja guyon ngeten niki wis mumet. Bocah-bocah niku. Pun nggih, pun ngoten mawon nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Si yang Samarinda asli dari sana. Oh, si wedok kayak sing ket isuk neng di sobarane. Ireng kayak kudung ireng kayak apa kudung di.
Jember. Kalau Kudus ada enggak Kudus? Kudus mana? Di luar. Kudus, Kudus. Kudus Renek. Kudus Renek, Gus. Enggak ada. Kudus. Kudus. Beneran. Nikah dapat sini. Wah, timi Mbak Melinda. Kalau yang jamaah biasanya ada Kudus juga. Eh? Sragen. Magelang. Hah? Kalau sing go ipetku kae wong endi? Endi, Mas? Jember. Jember apa kok Jember? Koyo enek iki mong ya antam kok Jember. Yen pun timbah dalem Mbah. Monggok mriki. Tanggone badal. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namanya siapa, Bu? Ibu Nani. Daleme. Umbur Rejo. Ngendi iki? Jember. Oh, Jember. Berapa orang? Dua mobil, satu elap, satu mobil. Dua elap, satu mobil. Ya. Berangkat kapan? Jam 3. Habis ini pulang? Iya. Tujuannya cuma ke sini? Iya. Pertama kali toh ke sini? Udah dua kali ke sini. Loh, kenapa kok dibolen-bolenian? Demen. Yang kemarin itu belum ketemu. Terus? Baru sekarang. Lah kemarin gimana? Gak ketemu gimana maksudnya? Hari-hari biasa. Wah, hari-hari biasa. Terus tetap pengen ke sini? Iya. Sekarang sudah senang? Senang. Oh, nggih pun pulang. Nggih. Semua senang. Nyampe sini jam berapa tadi? Jam 2. Jam 2 siang. Duduk di sini mulai jam 2. Poh, katus ngoten iki lho, Pak Sunu. Masya Allah, sampai jam 2. Sehat sedoyo nggih? Sehat. Nggih, ngapunten keadaannya masih ini. Kemarin bekas manasik ini masih ada terop-teropnya. Besok kalau pengin Maulid Akbar tanggal 28. 28 bulan ini. Habib Syekh insyaallah rawuh. Yai Said Akil Sirat insyaallah nggih. Okay. Itu tanggal 28, tapi bajunya nuansa putih nanti. Oh, nggih. Okay. Pasang layar 70 layar ngono. Sak desa beki kabeh. Gin barokah desane. Pun ngoten, Bu. Nggih. Okay. Nggih, Pancasila. Dipun. Gak apal. Undang-undang dasar. Pun era apa bojone sing ilang meng sapa jenenge? Era apal kabeh. Wis. Nggih pun wis Jember niki ada sedakwan dari Pak Gatot Sunu, calon bupati Tulungagung. Nih. Terima kasih, Gus. Ya, buat jenengan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. 1 juta loh itu. Oh, karo sarung. Pun, sing kudung ireng iki ngendi, omahe? Pekalongan. Pekalongan? Iya. Pekalongan, Pekalongan mana Pekalongan? Sing Pekalongan ngendi? Pancen ditakoni angel tenan kok. Niki Gus, Pekalongan. Pekalongan. Endi? Niki. Endang diwene. Sawengi. Mlanggo buku barang. Duh iki. Maca apa iki? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namanya siapa? Nama saya Mutarosatun dari Pekalongan Batang. Nggih, kok bawa buku-buku apa? Pripun? Kok nggawa buku-buku apa? Oh, iki wau kula badhe taken sing santri huruf gangsal nika kula sing huruf sinika kula ngantuk. Lepen, Bu. Palingan Gus. Huruf sin awal, salikun ilal akhirah, orang yang bertujuan untuk menuju kehidupan. Salikun napa? Salikun ilal akhirah. Ilal akhirah. Nggih. Nggih.
Pun. Kula sing kemot niku sing nun kalih tak kalih ro kalih ya. Nggih pun sae. Nggih sing nun niku naibun anil masyayih, sing tak niku taibun anil dzunub, sing ro niku raqibun fil khairat. Yeah. Sing ya niku ya raju salamah fit dunya wal akhirah. Ya raju salamah. Ya raju salamah fit dunya wal akhirah. Fit dunya wal akhirah leres napa? Bener. Nggih. Nggih, pun. Nggih. Berarti selawat pripun? Nggih, jenengan dari Pekalongan berapa orang? 33 orang. 30 orang. Naik bis? Naik bis. Kesini berapa kali? Satu kali baru sekarang. Oh, datang jam berapa? Dari Pekalongan jam 9 sampai sini jam 12 siang tadi, Bu. Jadi nunggu mulai jam 12 di sini. Iya, sudah sampai di sini jam 12 siang tadi. Mboten boyoken. Sampun kesel Gus niki rombongan. Habis ini pulang. Tujuannya mau ke makam itu Gus Dur. Oh, iya ya, siap. Nggih. Napa mungkin arep apa sing rodok singkat ae cepet apa? Selamat mawon nggih. Nggih. Sallu ala Nabi Muhammad. Allahumma sholli alaihi. Sallu ala sallama nurul mustafa nurul mustafa mala al-aqwan mala al-aqwan habibi Muhammad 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 khairil mursalin. Wapi niki ada sedekahan dari Pekalongan nih. Ini dari Pak Nur Hadi Bupati Bupati. Oh dari Bu Belinda, calon wakil bupati Kudus. Nah ini sedekah kejenengan 1 juta. Terus ini ada tambahan. Gimang kok meso apa wake iki? Sukun. Mosok badol. Niki buat rombongan jenengan 1 juta. Nggih, matur nuwun. Wes. Ono wis akeh. Dadi jenengan 1 juta nganu. Poh, duite unlimited ya, Belinda. Akeh ya. Piye malah kampanye nomor 1 bareng. Padha karo KJB iki tapi. KJB iki. Yen nomor pinten? 1 ya. Poh, iki mang sing teko nomor 1 kabeh. Poh, arep. Tapi malah kampanye takbir. Gimon, Watan Mawon, terima kasih dulu sama Mbak Belinda. Iya, terima kasih sama Mbak Belinda. Gimon, Watan Gie. Gie. Siap. Matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Satu. Kula mboten pantes mangkin wonten swarganipun panjenengan ya Allah. Nanging kula ajrih kalian panasipun kening neraka panjenengan ya Allah. Nyuwun ngapunten kita sedaya ya Allah. Nyuwun paring kesempatan tobat kita sedaya ya Allah. Firu dhabbi
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Monggo berdoa di dalam hati masing-masing yang yakin yang mantep bahwasanya doa panjenengan akan diijabah oleh Allah Subhanahu wa taala. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Ya Allah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Sebelum saya bacakan doa, minta ziyadah Fatihah untuk son-son yang khidmah. Son luar yang khidmah, ada Adi Putra Audio, BMC, Miniatur, AK Musik, AVS, Pro Audio, King Duck, Blackbird, Pro Audio, AJ Audio, semoga son-sonnya tambah barokah. Laning nyun ziyadah Fatihah, damel almarhum Pak Kadir, almarhumah Bu Katimah, mugi-mugi husnul khotimah. Lan mugi-mugi damel sedaya jamaah sabilut tobah ingkang sedo, ingkang sampun murumi ini mungkin-mungkin pun paring husnul khotimah lan ingkang sakit mungkin-mungkin pun paring sehat panjang umur. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Saking CP Atur Bali, Adi Kasta ngapunten dereng sempat bagi ke jamaah tadi sedekahnya. Diarani teng masjid mawon. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu. Kama yanbaghi li jalali wa jalali wa adim sultanik. Allahumma inna nas'aluka afwa wal afiyah wal mu'afata daimah fit dini wad dunya wal akhirah. Allahumma habib ilainal iman wa zayyinhu fi kulubina wa karih ilainal kufra wal fusuka wal isyan wa ja'alna minar rasidin. Allahumma rzuqna taqwa wal istiqomah wa husnal khatimah. Allahumma rzuqna rizqan halalan thayyibah min haitsu la yahtasib. Ya Allah, Rabbana sahil umurana wa hasil maqasidana wa balighna ilaika. Ya Allah, Allahumma ighfir lana dzunubana wali walidina wali masyayikhina wali muallimina wali jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat. Rabbana la tada' lana fi majlisina hadza dzamban illa ghafartah wala aiban illa satartah wala maridan illa syafaitah wala hamman illa farijtah wala tiflan illa rabbaitah wa aslahtah wala dainan illa qadaitah wala hajatan min hawa ijid dunya wal akhirah illa qadaitaha. Ya rabbal alamin, Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Ya Allah, Allahumma salimna ya Allah, salim dunyana wa akhiratana ya Allah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin salatan tunjina biha min jami'il ahwali wal afat wa taqdilana biha jami'al hajat wa tutahhiruna biha min jami'is sayiat wa tarfa'una biha indaka ala darajat wa tuballighuna biha aqsal ghayat min jami'il khairati fil hayati wa ba'dal mamat. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa salamun al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Amin.
Saking kula ngapunten ingkang kathah nggih sedaya mawon, mugi-mugi njenengan selamat sampai rumah. Ngapunten Bib, matur suwun Bib, mugi selamat ngantos dalem. Wal afu minkum, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.